badal karasa ning Hyang Agung mulane bapa wong urip saparsa ngawuleng ratu tu ikhlas lahir batin aja nganti nemu kewo awakne gondel wis tumapak dina iki pendadaran siswa saka 5 bakal kawiwitan iki anak-anakku Kurawa wis padha tak irit mara ana ing pertapan saka 5 kene tak sawang saka kene kae uga para Pandhawa wis tumekana kene iya adicune Nuwun mangke Bapa Menemban Durna nadan kang putra pun Kurawati kula nyadhung dawuh nadan kang putra pun Kartomarma nyadhung dawuh nadan kang putra pun Dursasana kula nyadhung dawuh Paman kang putra pun Tirtanata kula nyadhung dawuh Paman Durna man Paman Durna kula nyadhung dawuh man ayo gek kono aku nyadhung dawuh liyane tak wakili kabeh ya gandeng ya Pandhawa ki bocahe anteng menengan ora kaya wong-wong Kurawa kagan cakem kok yang cangkem yo ben Pak wis Kurawa Pandhawa lho dina iki kowe padha tak kumpulake ana ing saka 5 kene supaya kowe kabeh padha ujian anggone sak semester iki kowe do kuliah karo aku ya anggone kowe kabeh ngangsu kawruh karo aku ngono senadyan to Kurawa ki ra tau mlebu sekolah ning kowe tetep kudu melu ujian iki wis tak jauh Bapak senadyan to para Pandhawa ki ra tau melu olahraga ning tetep kudu melu melayu nanti ada tes berenang juga ya jangan lupa Puntadewa nggawa pelampung jangan lupa wah jan kok iki kok ujiane mengerikan gitu aneh-aneh wae ana otbone apa ora ana otbone mengko nganggo kae flying fox nganggo flying fox engko sing digantung gulune Durmagati wah wis ya aja do kakean gojek-gojek wae iki kok ndak rampung-rampung awake dhewe iki gek goro-goro kajine heeh bakune anggone pendadaran iki kabeh sing pisan kowe kabeh kudu tes anggone padha nyekel gegaman nggih ana manah ana dolanan keris ana main tobak nggih sabanjure kowe padha diaturi padha jandon anggone ngetok katik dayanmu kabeh ki sepira nanging pilingku aja nganti ana sing kang ngenani pilingan dadi nggon sebelah kene karo nggon tengah-tengah kene iki aja dikamplang salu ngopo nek wis kaget diwiwiti wis pendaftaran saka liwane
triting turangga esi kata Waca Robo kowe lho. Wah lho. Wah. pangeran-pangeran Ngastina ki kadegdayane mung kaya ngono to. Jarene Turasin Prabu Pandhu para Pandhawa kuwi satriya kang linengkung. Lah kok mung kaya mangkono. Kabeh sing padha teka ning pendadaran iki padha surak karo Permadi. Kok ngewak-ewake to. Hei, Permadi, tandang aku Permadi. Kowe sapa? Wani manjing ana ing pendadaran saka lima. Aku iki jejering kawulamu. Nanging ora trima rasane atiku. Jarene pendadaran saka lima iki pendadaran dinggo para pangeran-pangeran sing bakal ngreksa kawibawaning negara Ngastina. Lah nek kok mung kaya mangkono kadegdayane para Pandhawa lan para Kurawa. Ora ana sak kuku irengku, ngerti apa ora? Karepmu arep kepiye? Hayo. Yen pancen kowe nyata-nyata satriya kang linuwih, luwih ana kabisanku anggone ngolah jempare. Kadegdayanmu katokno karosanmu tak sawang kaya ngapa nggonmu olah kridaning jembaring Permadi. Wah. Lagi niki mung kaya ngono. Sawangan iki nadan aku jejere ming kawula nanging tak kira aku bisa ngembari kepara ngluwi marang omongan dadi kabisanmu. Sawangan Permadi.
Gagik tak sawang kaya ngapa kridamu? Kaya ngapa kaprigelanmu tak sawang Gagik? Apik aku bangane kowe. Saiki coba kowe iso ngene iki apa ora? Kae neropo kae. Walah, marat ditutokake perange. PSHT-an. Hop. Hop. Ya. Hop. Ayo. Ayo meneh. Ayo. Ayo meneng kok. Ayo. Ayo. Maju. Jago. Mojang. Kodok banyak. Ger, mati ger. Permati. Hop, stop. Lagi kepiye? Hop, stop. Waduh, stop. Wes, panen. Dadi udrek-udrekan ngene iki piye to malahan? Lah. Ana ujian apik-apik ket mau wangun-mangun kok malah dadi rusak kabeh. Ayo. Terus tuh. Heh? Aku tak nonton. Hus. Diam. Iki mau ana apa? Napa Permati? Permati ana apa iki mau Permati? Wonten wayangan niku wonten. Opo ono. Bandulane ono ora ono. Maka nang gembira lho kok. Wong edan. Kowe pawongan. Bos. Sapa? Dudu kowe. Oh, sing arep kuwi. Niki. Sapa kowe jenengmu, ha? Ih, kula pun Suryatmaja. Suryatmaja? Ih, menemban. Sapa kowe? Suryatmaja ki sapa? Lah, nuwun sewu. Menawi paduka Sang Pinandhita nyuwun pirsa dhateng kula, gandeng kula dereng mempelajari lelakon Suryatmaja menika. Paduka ingkang langkung pirsa dhateng saking pundi kawontenan kula? Latar belakangipun. Lare menika. Weh lah, bocah iki kok malah dadi ngetes karo aku. Tes Ya, aku ngerti Suryatmaja kowe anakku Siradirata kusire sinuwun Prabu Destarata kowe. Lah, ngaten. Lah kok kowe malah kumawani ganggu gawe anane pendadaran Sokalima iki? Karepmu kepiye? Ih, nuwun sewu. Pengangkah kula menika namung kepengin nyumurupi. Kepengin nyatakaken kira-kira sing jenenge Permadi kuwi menapa estu kadegdayanipun menika sami kaliyan ingkang dipun kondangaken. Oh, kuwi syukur ora kowe. Saiki wis dadi dhewe to Suryatmaja.
nek si Permadike watake kaya watake ngadajal kae. Dadi kowe wis ora aja dadak perlu mbuktekake. Ih, menika ngaten. Banjur Ya nggih sampun. Mboten sabunjar banjur pun sewu. terus kowe kok malah dadi gawe dredah nantang gelut karo Permadi. Acaraku dadi bubar ngerti ora? Kula menika mboten damel dredah menika babar pisan mboten. Ujianku dadi bubar kabeh Nuwun dadi. sewu, nuwun sewu. Sinasa kula sanes peserta ujian menika nanging kula kinten menawi kula olah kridane ngaprang wonten mriki. Kula kinten kula saged ngembari kula namung kepengin nuduhaken kados pundi to murid-muridipun Sang Tapa Begawan Durna menika ingkang dipun kondhangaken sekti kalintang jayaning perang sinasa dereng rampit anggenipun pendadaran. Menika kula namung kepengin ngondhangaken pawarta menika. Oh, latar surat maca. Lah kok lek kebangetan temen kowe, Anggonmu kepengin mbuktekake marang kadigdayane putra-putra siswaku lah kok nganti kowe kumawani gawe dredah lehmu mbuktekke nganti nantang karo para pasarta ujian Kandidat ora kaya ngono kuwi carane. Yen kaya ngono kuwi kowe iki mung bakal kongas wae. Oh alah Suryat Maja. Ampun dikaya ngapa Suryat Maja? Kowe kuwi ora sak derajat karo para pangeran-pangeran Ngastina iki. Kowe kuwi ming wong telu saudon loro saurupan maju kring balelongan. Kowe iki mung kere ya ora. Kowe iki ora pantes ana kene. Kowe ora pantes ana ning kene. Yen ora gage minggat saka kene, wah kelak tak cundho maneh kowe. Suryat Maja. Jagat Suryat Maja aja kuwatir senajan tak sawang Bapa Guru Durna ora ngatake marang kowe ora nganggep yen to kowe iki siswane nanging ditenono tak pestheke besok rejaning jaman kowe bakal dadi bebentenging para Sata Kurawa Suryat Maja.